Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Napa setiap kali kula niki nggih ceramah kados ngeten niki kula buka dengan kalimat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka menika syahadat kunci utama sedantene menika salah setunggale nggih tandane tiyang Islam nika kudu ngucapaken syahadat lah niki. Maka menika panjenengan tanglet lupakanlah buatannya, ingatlah sang penciptanya. Lah niku sesungguhnya ilmu niki hanya orang-orang tertentu yang sudah dijadikan oleh Allah pelaku syahadat dan ngalami sedanten menika. Tapi niki kula buka umum untuk siapapun mawon saged ngelaksanakan ilmu, melupakan ciptaannya, mengingat sang pembuatnya menika. Lah niku nggih. Krana napa lek umum niki nggih umum-umum mawon. Sekedar ngelampai membaca ayat-ayatipun Allah. Lah niku nggih. Niku nggih termasuk ilmune niki ingatlah yang membuat. Nah niku salat contonipun mawon ingkang umum ingkang wajib dilaksanakan dhateng umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Baca-bacaane nggih pun ditentukan oleh Allah. Nah niku moko niki ilmune nggih niku wau. Syariat tanpa makrifat nggih saged maca-maca tok menika. Tapi nggih mboten napa-napa niku. Nggih, namun kepentingan pribadi salat niku intine olahraga fisik ngadep eling mantep lek ten salat. Lah niku nggih kula sampe enten sing memfitnah-fitnah kula niki mboten salat secara syariat terus. Tapi tiyange ingkang memfitnah kula niki sing nggih mboten salat niku mboten saged nerangaken niki bab salat niki. Walaupun dia ngalor ngidul nyampekno ceramah nggih menika kenyataanipun bukti mboten manfaate dheke nyampekaken ilmu-ilmu nika. Nggih niku urusane dheke, ora usah ngurusi kula. Kula ae mboten ngurusi dheke kok dheke iso kaget ngurusi kula. Aneh niku nggih. Nggih, moko meniki ilmune niku wau sanjange mengingat sang pencipta. Lah niku lek pun mengingat sang pencipta sekedar ngelampai syariat mawon. Salat nggih mboten nedhi ganjaran. Mboten arep-arep ganjaran nggih dilaksanakaken mawon krana tasih eling. Wajib untuk dilaksanakan sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih niku wau salah sebagai contoh saja salat. Napa malih sing lain-laine wis ora usah cukup dilaksanakaken mawon. Niku sepentingipun orang-orang yang tentu sudah mempunyai ilmu melihat tapi tak memandang niku wau nggih kula pun sampaiaken. Tapi niki ilmune mengingat sang pencipta saged dalam menghadapi kehidupan sehari-hari. Mung mendel nggih nyambut damel secara syariat nggih bacaan ingkang diajari nika pun lekat dalam diri sebagai kontak utama untuk mengingat sang pencipta. Lah niku nggih pencipta nika napa wujude napa bentuke wallahu alam shawab. Nggih niku mangke panjenengan kiambek saged mengenali sang pencipta karena sampai selalu eling sang pencipta terus. Maka sang pencipta itu tahu bahwa ada makhlukku salah satunya mengingat aku terus. Maka sang pencipta inilah akan menjumpai diri sampean sendiri. Mana mungkin sampean bertemu sang pencipta kalau sampean ini tidak pernah mengingat sang pencipta. Nah niku lucu mawon nggih. Maka lek mboten ngalami nggih mboten saged nerangaken ngeten. Lek ngalami nggih indah-indah mawon tanpa kitab, tanpa tertulis, tanpa apa. Saged ngeten niku namine kitab laku diri. Nggih.
Nah niku nggih muga sampean eling mawon. Nedoh eling bacaane sholawat. Jadi syariat tarekat hakikat makrifat harus berjalan berdampingan. Nah niku maka sampean nanti dipilih oleh Allah sedanten menika saged. Nah niku nggih. Ingatlah Sang Pencipta, lupakanlah buatannya. Itu hanya sekedar bacaan, sekedar hanya untuk disampaikan. Sesungguhnya Sang Pencipta niku wau sanjang melalui ayat-ayat yang tertulis. Al-Quran jangan dilupakan, karena niku kunci utama kita beriman kepada Sang Pencipta, termasuk kepada Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ingatlah Sang Pencipta, ingatlah Sang Pencipta melalui bacaan yang sudah diajarkan dan tertulis. Bersolawatlah kepada kekasihku Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Seterusnya laksanakan itu, nanti panjenengan dijumpai oleh Sang Pencipta sendiri. Semoga ilmu ini bermanfaat untuk putra putri pun panjenengan, untuk agama Islam yang di Indonesia ini yang sudah terpolusi oleh gen-gen jahiliyah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.